Mozambique. Milih apa, Bu? Ini kacang, dia hidup saya mah sing apik-apik sing nom, kok sing tuwek sane Ulet. bulet. Hidup sing nom-nom. Sampeyan ayahmu jangan apa-apa. Apa tahun jangan, Mam. Engko mak tut rene. Mak tut rene kon jiko aku. Iya, Heeh. awakmu ora ono. Heeh. Panas, Dek. Heeh. Ya, eh. Nyapa? Nanti mbok girah. Iki ngeteri kacang ya, kok ben jangan mbok girah ya. Aku wis suwi ra kober arep rene ngeteri janganan. Ra kober arep ngeteri jangan. Lah kok ora enek lawuhe, ra lawuh tahu. Kok jangan ya, kacang sriwet. Arep ngeteri kek ndeknane ra kober kok. Nganu, apa kuwi mah kowe nek wong kerja? Nganu wong macul. Wong macul nang baon. Jangan tewel blindrang ya. Ndek ngi. Cece nanti Cece. Ngantek tuwek-tuwek iki tak pilihne sing rada enom kok samarku lek nyontrot. Delok apa? Ngendi? Sapa? Gene sapa? Lho, piah mulih ya? Rene ra? Oh, golek ya awakmu. Wah. Arek ono piah ya bojone nanti to? Piah bojone nanti. Ora ndek bojo ya? Kaya jek eling awakmu yo an. Awakmu rek dijak rono. Kapan nek ngejak? Nek ngejak kapan? Awakmu yo rono? Lah piye kok ora iki? Kono biasane teko pantai ngono lho. Lah kae teko pantai karo Mbak Nawang kae, karo Nawang kae. Yo nang Tulungagung. Enggak nganu dijemput ya awakmu wegah. Wegah dijemput. Lah wong ngentak kono kok adoh. Enggak ngerti aku. Acara apa? Nggih enak acara ya. Mantu apa sunatan ngono lho. Sunatan?
Lho lah aku kok ora diomongi ya, An? Oh, alah. Lah aku ora diomongi ya ora ngerti. Teri kacang. Saiki tak teri kacang. Kacang apa dengan? Heeh, kacang sriwet. Arep mrene kandhingi ra kober. Yahene wis cantik. Yahene wis cantik. Heh? Enak sae. Kuwi udu sak wi. Udu sak. Udu sak. Aja turut kono lho, aja turut kono engko kepleset tiba ya. Mbok ingok kacange. Heeh. Janganan sesuk. Engko lek entek tak golekne neh ya. Kuwi sing rada enom kae mung tuwek-tuwek iki akeh. Jangan kapun. Apa? Thailand ini jangan iwak lele. Jangan tawa liwet jangan. Sak awakmu Ya. tak wehi. Lek entek tak wehi sesuk tak teri ya. Heeh. Aku ora kober marai. Lek ngono tak kon ngeteri princess ya, berase. Heeh. Apa? Belah lho. Belene lho. Dibelah. Oh, nggih nyelameti mbok esuk. Ya. Apa? Cek piye? Nang Sopo? Aku ye Rono. Lah awakmu ra Rono. Aku ndek iki ya tas kokono. Aku tas kokono yo An. Omong apa? Apa piye? Omong apa? Balik. Endi wonge? Salah niat murah. Bek, tak teri kacang sriwet janganan. Nggih, matur nuwun. Iya. Arepe ngeteri kendhenane ra kober. Nek ngajar ombo. Ora ombo ya saithik ya mek jaga tak weh-wehne sing arep-arep kuwi. Tandur ya? Tandur. Daud. Loh. Lah kuwi wis mari nang Daud. Nganu Mbah. Dewi. Sing dhisik lho. Mrene ketuweken. Iya, nek Rong mari le tandur. Entah. Ya, umbah-umbah memang ya. Lo ngantek tuwek janan wini akeh. Nandur ya. Arep nandur aku kok. Lek nandur tak wehi. Heeh. Ya bokongmu debal kaya ngono kuwi. Kena ndut kuwi. Iki lek apa jenenge? Lek ngonceki aja pok oncek ya. Dikapakne. Lek ngonceki aja dioncek. Diremet. Oh. Lek pok oncek malah kaku dadi nganu.
kacang kaku ngono kae. Pok tandur pinggiran nganumu mi lho, Bek. Endi? Pinggiran parimu mi lho. Wah, Nggih gulutan enak to? Galengan. enak nek suket ra karuan. Lho, arep tandur apa ora disemprot? Enggak blas. Nek pok tandur ngendi iki? Ya kebonan kono. Kebunan lho entekne pitik. Mbah. Pitike kaya ngono kae nak. Dek. Dek. Sing tandur sapa ae, Bek? Sopo mek aku? Aku mek kok ndak iki mau. Tandur dhewe? Wah. Payu kok. Alah, mau nek sapa sing gelenjangan kuwi. Ini arep ngerahne sampean lho Pak, enggak ra kober. Ra kober le ngeterne. Iki nang main awang sedina. Nyapa ta kono? Gawe pawon, ngedekne pawon jawane. Oh. Ngerti pawon. Nggih ngendi? Buritane Ipin kae dibangun. Wah. Cio. Nyapa rono? Aja Nah, terus kono le. Kaya ada lukang silet. Oh. Rumbang apa? Lumbang silit. Ngarani WC. Ono ngarani begerah gelombang silit. Ning ndi to, Bek? Yo ngene. Anu nggih kidul wae. Dol ndi to, Bu? Endi to, Bek? Ora enek. Kidul ngene Mbak Ros, kidul ngene Tini. Oh, wis ditutup ra. Apa enek to, Bu? Sapi teng kae lho. Sapi teng kok. Isi. Wis. Sing dadi sambuh arat-arat. Heeh. Wes, Iki kok ya apa kono ya arep. ngono kuwi. Jangan kono bawa ati akeh. Ya cek agak sapa ae ngono iki. Panggar lha piye lek golek dhuwit sapa? Aku kasih lagi. Di. Ngedok apa, Pak Di? Ngedok napa? Cece tak mudi bisa mah. Ini kok tadi beritan. Walah. Ampe iki mlebu. Ora pinter lho ya, mopane sak mono kuwi anak. Ndi apa barang sapa. Wis parek di. Wes. Wis. Wes, Wis. Pepenen. ya tak pepe. Ya terne doa mah lho. Heeh. Meranjangan no. Jangan di ini. Mau ranjangan. Iki mu enggak. Iki digedhok tekan klono mah ya. Ora. Buritan di. Heeh. Buritan tekan getan. Ora. Nek tekan ndi? Ya mek baru iki dalan kuwi. Ileh ngono. Oh, alah tapi ngedhok tekan etan. Bisa lek munggah kage Pak. Maka kono kuwi. Oh, dalane ya amo. Gasku lho ilang nang kono. Nek sing cikok wis wong ngendi. Ya, lah sapa meneh. Kok mandak nyeritakne ku. Lho pitikmu jago-jago ya ono ora apa-apa. Loro iki. Masa. Ya mek loro kuwi. Ya pas sajanan sing ada berhasil. Ya apa? Angel nicek kan. Lah kaya penak lho kutuk. Kudu lek ya iki. Kaya penak. Lek pas nang pawon ngono kae oleh nyeklok. Kire mapan ngewe dhewe. Masa menek nang wit. Enggak nyang. Pirang kedhok bek sing ditanduri?
papat jabane ngene sesuk ora nek bedi. Lah kuwi Ya mek titik kuwi. sakmono kok kurang. Aku isu. Ombol ya. Ya ora. Gene itu disalai diantai kena urung. Piye? Gene itu disalai diantai kena urung. Amangan. Aku ndeknane jangan jan sak tas ini iki kangge pirang-pirangane dina. Ngono ora ada cara doang. Heh? Enggak ada cara doang jalo. Sopo? Ora ndek, Ayo. Ndak gratis. ora enak.